Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Wahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-154. Al-mu'minu utawi wong mukmin al-haqiqiyu kang sejati. Wong mukmin sing temenan iku idza mudiha tatkalane den puji, tatkalane den lem sapa mukmin, istahya mongko isin sapa mukmin, bisin minallahi saking Allah, isin ayusna ing dalem yen to den elem sapa alaihi mukmin, dilem dipuji biwasfin kelawan sifat la yashhaduhu kang ora ningali sapa mukmin ing wasfin min nafsihi saking awake mukmin. Aila yaro tegese ora ningali sapa mukmin dzalikal wasfa ing mengkono-mengkono sifat alladzi kang mudiha kang dielem sapa mukmin alaihi ing atase ladzi min nafsihi saking awake mukmin. Wa inna ma yarahu lan angin pestine ningali sapa mukmin hu ing ladzi minhu kang saking mukmin, ningali minallahi saking Allah alaihi ngatasi mukmin, fala yasyadu mongko ora ningali sapa mukmin min nafsihi saking awak dhewe mukmin, orang ningali sifatan ing sifat mahmudatan kang den puji, yastahiku kang ngahaki sapa mukmin biha sebab sifat ngahaki ayusna ing to dielem sapa ali ngatasé mukmin. Wa inna ma yasyhadu lan angin pestine ningali sapa mukmin dzalika mengkono-mengkono wasfu ditingali min rabbihi saking pangerane mukmin. Fa idza asna moko tatkalane ngelem sapa nasu menungso ngelem-ngelem alaihi ing atase mukmin, wa dzakaru lan nyebut-nyebut nutur-nutur sapa nas mahasinahu ing pira-pira kebagusane mukmin, istahya mongko isin sapa mukmin minallahi saking Gusti Allah, istighya ta'dzimin kelawan isin krana ngegungaken Allah,
wa ijlalin lan mulyaaken ing Allah ayusna ing dalem yen to den elem sapa ing ngatasé mukmin bisifatin kelawan sifat laisat kang ora ana apa sifat iku minhu saking mukmin wayazdadu mongko dadi tambah-tambah sapa mukmin bidzalika sebab mengkono-mengkono sana apane sing tambah-tambah maktan bendune linafsihi maring awake mukmin wastihqaron lan ngremehaken lan ngino laha maring nafsihi wa nufurun lan tambah-tambah melayune anha saking nafsihi wa taqawalan dadi kuat indahu ing dalam sandinge mukmin apa ru'yatu ihsanillah ningali oleh gawe bagus Allah ilahi maring mukmin wa suhudu fadlihi lan tambah kuat apa nyawang kenugrahane Gusti Allah nyawang kenugrahan fi idharil mahasini ing dalam ngelahiraken pira-pira kebagusan alai ngatasé mukmin wa hadza utawi iki madzakartuhu kapane dilem wong mukmin ku tambah bendune ning awake dhewe tambah nginone ning awake dhewe tambah kuat ningali kebagusane Allah lan fadhole Allah iku wa utawi hadza iku syukur aladzi kang bihi kan kelawan ladzi yanalu merkoleh sapa mukmin merkoleh almazita ing tambahan ma salamati satane slamete mukmin slamet minasukuni saking condong ila sana'il abid maring pengaleme pira-pira kawula ajhalun nasi para bapak niki hikmahe pendek al mukmin idza mudiha istahya minallahi ta'ala ayusna alaihi biwasfin la yashhaduhu min nafsihi seorang mukmin jika dipuji orang malu kepada Allah karena ia dipuji dengan sifat yang tidak ada pada dirinya. Seorang mukmin jika dipuji orang malu kepada Allah karena ia dipuji dengan sifat yang tidak ada pada dirinya. Tiang mukmin ingkang sejati
mboten sekadar mukmin. Mukmin sing bener-bener mukmin niku mboten nate merasa dirinya mempunyai sifat-sifat yang layak untuk dipuji. Ganten wong mukmin niku merasa sifat-sifat yang menjadi penyebab dipuji orang itu hanya pemberian dari Allah, bukan dari dirinya. Namung ngoten niku. Sebaliknya, kalau ada orang yang dipuji-puji orang lain, kemudian merasa senang, merasa gembira, tidak malu kepada Allah, itu namanya orang yang belum mukmin yang sejati. Karena wong sing mukmin sing sejati ku bener-bener mengimani, mempercayai bahwa dirinya adalah hanya ciptaan Allah yang bukan apa-apa, tidak bisa apa-apa, dan tidak punya apa-apa. Menawi tiyang mukmin niku kok ketingal duweni sifat-sifat yang nampak lahirnya utama, lahirnya nampak bagus. Ini sungguhnya hanya fadl dari Allah, hanya anugerah dari Allah, sehingga orang mukmin itu tidak berhak dipuji. Yang berhak dipuji adalah Allah yang memberikan fadl. Bapak-bapak, tiang-tiang mukmin dipuji orang lain, ini terkadang adalah karena taat, karena ibadah yang istiqomah pada lahirnya. Lahire ketok salate ketok berjamaah istiqomah. Lahire seneng poso istiqomah. Lahire zakate selalu sempurna. Lahire dia adalah sangat dermawan. Ini namanya sifat-sifat yang bagus yang nampak pada lahirnya. Saking niki sehingga tiang sing melihat niku sulit mengendalikan lesanya untuk mencegah memuji. Terus pengen ngelem, iku lo hebat, iku lo perjuangannya hebat, iku lo dermawan, iku lo sholate istiqomah, iku lo. Nah, ini pujian-pujian dari manusia. Kalau orang itu mukmin yang sejati, malu ini kepada Allah, izin kenapa? Wong semua itu hanya pemberian Allah. Tanpa mendapatkan anugerah saking Allah, tidak mungkin tiang niku sholat sing istiqomah. Tanpa anugerah saking Allah, betul mungkin poso sing istiqomah. Tanpa anugerah Allah, betul mungkin piyambake duwe duit sing kathah banjur loman, banjur dermawan. Tidak mungkin. Ini semuanya adalah fadl minallah, ya. Banjur kok dipuji ambek wong iku isin ning ngene Gusti Allah.
Wong sejatine yang bertindak itu adalah Allah. Niki sifat-sifat sing nampak, sifat-sifat sing dohiroh, sifat mahmudah sing dohiroh. Nah sifat-sifat sing mahmudah sing batinah orang lain mestinya tidak tahu, tapi hanya melihat dari gelagat-gelagat, dari bukti-bukti ini kemudian menduga, oh orang itu lo ikhlasan, orang itu ikhlasan. Ikhlas itu sifat yang terpuji, yang batinah. Wong iku lo tawakalan, tawakal buktine ngene-ngene. Wong iku ikhlasan buktine ngene-ngene. Orang itu lo zuhud buktinya begini-begini. Orang itu lo tawaduk buktinya gini-gini. Orang itu lo adab santun buktinya begini-begini. Padahal tawakal, ikhlas, zuhud, tawaduk, adab ini adalah sifat-sifat yang bagus, yang mahmudah al-batinah. Iku batin samar, ora ketok. Kenapa memuji? Memuji karena hanya menduga. Iki orang mukmin yang sejati nek dipuji tentang mahasin, tentang sifat yang mahmudah, yang batinah, ini lebih sangat malu kepada Allah. Dipuji sebagai orang yang mukhlis, sebagai orang yang mukhlis, padahal dia sendiri tahu perbuatannya itu gak sepiro ikhlas. Padahal dia sendiri tahu bahwa perbuatan yang baik ini adalah tidak seberapa dia ikhlas. Dipuji zuhud, sebetulnya tidak seberapa zuhud. Ini kemudian kok dipuji ya mbek wong dilem. Ini mestinya lebih tambah malu kepada Allah. Karena dia dipuji dengan sifat-sifat yang terpuji yang tidak dia miliki. Para bapak, kapane wong sing boten mukmin sejati, masya Allah. Wong gak tahu poso, gak tahu apa dilem, iku lho wong ahli poso. Dodone petuntung. Masya Allah. Apa maneh gak dermawan, gak apa dipuji dermawan, masya Allah, senengnya bukan main. Perasaannya, harga dirinya akan naik di tengah-tengah masyarakat. Ini namanya adalah dia dipuji dengan sesuatu yang ia tidak memiliki. Ini mestinya adalah tidak layak untuk dipuji. Para bapak lan para ibu ingkang minulya, yang mukmin menawi dipuji-puji sebab ada sifat yang dilihat oleh manusia sebagai sifat-sifat yang terpuji. Niki wong mukmin terus melihat bahwa semua apa yang ia perbuat ini hanya anugerah dari Allah. Anugerah dari Allah. Lah kapan ngerti kalau itu hanya anugerah dari Allah kok dipuji-puji, maka dia tambah membenci kepada nafsunya. Aku benci ambek awakmu. Awakmu nafsunya aku diseneni dhewe. Aku geding ambek kowe. Wong kowe ora duwe apa-apa, dilem ambek wong kok ngrasa seneng. Aku geding ambek kowe. Alangkah hinanya kamu. Kamu itu tidak punya apa-apa. Sifat-sifat yang terpuji itu bukan dari kamu. Itu hanya dari pemberian Allah. Kok kamu seneng? Aku benci aku pada kamu. Hina sekali kamu itu. Akhirnya nufuron anha. Nufur itu lari, lariku geding.
sak badan niku langsung tambah kuat, kuat melihat bahwa seluruh kebaikan itu adalah hanya anugerah dari Allah. Semua apa yang ia lakukan itu semata-mata hanya anugerah dari Allah. Yang ingkang saged ngeten iki berarti saged nyukuri, nggih. Nyukuri datang nikmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tiyang niki mboten nggih terkecoh, mboten tertipu kalian pujiane tiyang. Masalah puji mawon kok dibahas sampai sedalam ini. Itu karena apa? Masalah pujian mawon lho kok dibahas sing sampai jeru koyok ngeten. Niki soalnya pujian-pujian dari orang lain ini adalah kalau tidak bisa menerima secara baik, ya, tidak bisa menerima secara baik, ya, tidak bisa menghadapi secara benar, maka dia akan terjangkit penyakit riya. Terjangkit penyakit riya. Lah penyakit riya ini ada penyakit yang menjadi sumber dari semua penyakit hati. Salah satunya riya, keduanya ujub, ketiganya kibir. Ya. Riya, ujub, kibir. Lah kalau sudah riya ini menjangkit di dalam hati, maka sifat yang buruk ini akan naik menjadi ujub. Ujub itu merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Dari sisi ilmu, merasa ilmunya lebih baik dari yang lain. Dari sisi jamaah, amalnya lebih baik daripada yang lain. Dari sisi perjuangan, merasa perjuangannya lebih baik daripada yang lain. Habislah sudah amal kalau orang itu merasa ujub. Para bapak dan para ibu, sifat ujub ini adalah pertama dulu dimiliki oleh iblis. Iblis nalikane malaikat kalian Azazil diperintah Allah sujud datang Nabi Adam, fasajadu illa iblis. Kenapa iblis mboten mau sujud? Karena merasa dirinya lebih baik dari Adam, lebih baik dari Adam. Mana yang menunjukkan ujub? Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Lha napa kula sujud tengene Adam, sujud penghormatan. Wong aku luwih apik timbang Adam. Adam kan diciptakan dari tanah liat, aku kan diciptakan dari api. Nah, lah oleh karena piyambak niku ujub kemudian bangkang. Bangkang batarul haq wa ghumtun nas. Akhirnya terjangkit penyakit kibir. Aba wastakbar. Aba bangkang boten gelem dikengken sujud, padahal siapa yang perintah? Allah. Wastakbaro sombong. Kanten pancen iblis niku nalika isih sebutane Azazil, niku memang ibadahnya memang top, ibadahnya memang hebat, ibadahnya top. Di samping niku kekuasaannya hebat, kemampuannya hebat. Panjat Azazil niku menjadi pimpinan malaikat di langit.
Jibril, Mikail, Israfil, Izrail di bawahnya. Di samping niku Azazil ditugasi oleh Allah mengalahkan Banul Ban, Banul Jan. Itu ternyata berhasil. Jadi merasa berkuasa di langit, merasa berkuasa di bumi. Kemudian kok tahu-tahu diperintah sujud penghormatan kepada Adam. Mboten gelem. Ujub kemudian meningkat menjadi kibir. Jadi kibir. Para bapak Syekh Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi. Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi radhiyallahu anhu niku pengane dawuh iblis niku pertama min aksaril malaikati ilman wa amalan. Sebelum iblis niku dilaknati Allah karena apa? Wastakbaro, iblis niku min aksaril malaikati ilman wa amalan. Ilmu ini dibanding kali malaikat isih kathah iblis. Malaikat yang seperti itu dibanding dengan iblis iku isih kathah iblis amali. Imam Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi dawuh karena iblis yasjudu khamsina alfi am wa ya'tadilu khamsina alfi am wa yarka'u khamsina alfa am. Di iblis niku nek sujud khamsina alfa am ya'tadilu khamsina alfa am wa yarka'u khamsina alfa am. Iblis iku nek rukuke niku Pak nggih niku suwene 50.000 tahun. Rukuk niku 50.000 tahun. Iktidal 50.000 tahun. Sujude 50.000 tahun. Jadi malaikat ku nek rukuk tok tugase. Nek sujud ya sujud tok. Itidal tok. Iblis monten dawe Syekh Abu Mansur Al-Maturidi imam kita di dalam bidang akidah. Yang ini dawe iblis ku nek sujud 50.000 tahun. Iktidal 50.000 tahun. Rukuk 50.000 tahun. Sateruse nggih tahiyat 50.000 tahun. Artinya tiap-tiap nggih rukun daripada sembahyang 50.000 tahun, 50.000 tahun. Lha iku nek sak salatan piro yo? Sak salatan. Lah mulane nggih masuk akal menawi nggih baru-baru isih anyar Nabi Adam digawe ambek Gusti Allah banjur ngono kok mimpang di dalam ujian tentang alamal asma'a kullaha niki iblis niki mbangkang niki enten pantese qala ma manaka alla tasjuda id amartuk apa yang menghalangi kamu tidak mau sujud pada waktu aku perintah? Jawab ning Gusti Allah, ana khairun minhu. Saya lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar, engkau menciptakan aku dari api. Wa khalaqtahu min tin, menciptakan Adam dari tanah liat. Surat A'raf ayat 12. Lho koyo ngoten niku nggih.
Mulane kapane kula pengen kabeh sebagai orang mukmin dipuji dengan sifat yang baik, kemudian kok merasa senang, merasa bangga, tidak merasa malu kepada Allah, ini dikhawatirkan terjangkit penyakit. Keterangan niki para bapak dari sisi yang dipuji. Keterangan hikmah ingkang wingi niku nggih nerangaken di samping yang dipuji ugi sing muji-muji. Sampai enten tiang sing muji-muji teman di hadapan Kanjeng Nabi, langsung dibentak Kanjeng Nabi, kotok ta unuk sahibik. Ini namanya kamu memenggal leher temanmu. Memenggal leher temanmu artinya membunuh temanmu. Sing dibeleh niku mboten kok jasad lahiri, tapi sing dibeleh niku batine. Nggih. Napa? Nggih keikhlasan, adab sopan santun, amal perbuatan ingkang sae, sifat-sifat yang terpuji niku kudu dilakukan secara ikhlas lillahi ta'ala. Adab kesopanane ning nggone Gusti Allah nek pinuju kula sampeyan kabeh saged taat, saged lakoni hal-hal ingkang sae niki tata kramane kudu rumangsa iku fadl minallah. Lekapane dipuji yo nek kuat, nek ora kuat akhirnya merasa kepada dirinya bahwa dirinya sudah baik, iki akhirnya terjangkit penyakit riya. Lah penyakit riya ini adalah memenggal satu sifat keikhlasan, dua memenggal adab sopan santun tengene Gusti Allah. Abad sopan santun. Nggih wingi kula aturaken bilih Syekh Abdul Abbas Al-Mursi niku dawuh wektune kawula ku mung 4. Nggih bolak-balik kula terangno enten hubungane kalih niki. Siji at-taat, loro al-maksiyat, telu an-nikmat, papat al-baliyah. Kapane menungsoku suatu saat kok diparingi Gusti Allah taat maring Allah, iku ana adapi, ana tata kramane ning ngene Gusti Allah. Tata kramane merasa bahwa taat ini adalah hanya anugerah dari Allah, bukan dari dirinya. Iki adapi. Nek pinuju diparingi Gusti Allah maksiat, dia tidak mampu untuk menghindar. Iki tata kramane ndang cepet-cepet jaluk ngapura maring Allah. Suatu saat kok diparing kenikmatan mbek Gusti Allah, tata kramane ya napa? Tata kramane kudu syukur maring Allah. Nomor 4 nek pinuju dicoba, pinuju diuji, iku ya ana tata kramane. Napa tata kramane? As-sabru waridho. Tata kramane sabar lan ridho. Niki termasuk taat niku wau, gadah amalan-amalan yang terpuji, gadah sifat-sifat yang terpuji. Niki tata kramane kudu merasa bahwa itu fadl minallah. Kono iku fadl minallah, ya aja ngrasa demen nek dipuji. Ya. Nek dipuji, nek terpaksa demeno bahwa perbuatan yang baik itu adalah kenugrahan dari Allah. Para bapak nembe niki enten kanca dateng griya kula. Piyambake cerita
menawi badhe zikir nggih iki konsentrasi terus seluruh tubuh niku krasa krenyeng nggih rasane nikmat rasane seluruh tubuh niku lejar ning ati iku rasane nikmat. Kalau saya tidak bisa seperti itu Pak, saya merasa kehilangan. Para bapak niki jenenge reaksane wong sing dzikir. Aja kesusu demen dhisik. Terkadang pengen dzikir sing konsentrasi awak sampean ilang. Tinggal sinar. Terkadang sinar niku rupa kuning, terkadang rupa abang, terkadang rupa putih, terkadang rupa hijau. Badan tubuh niku hilang tinggal sinar, tapi terasa di dalamnya ada suara zikir Allah, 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 Allah. Ojo ngerasa seneng, ojo ngerasa seneng, ojo ngerasa hebat. Aku saiki wis iso ngene, hebat saya. Wadah, tertipu. Waktu zikir kerenyeng rasane nikmat, seluruh tubuh merasa nikmat, hati merasa senang. Iku tertipu, itu bukan Allah. Itu masih aghyar kuliane Allah, iku duduk Allah, duduk. Jangan merasa senang, itu reaksi zikir. Reaksi zikir itu bukan Allah, bukan. Jadi orang yang zikir pada Allah, senangnya hanya kepada Allah. Kalau diberi rasa nikmat, jangan senang pada kenikmatan itu, tapi demeno kamu diberi kenikmatan oleh Allah. Murono parae, mengarah kepada Allah. Ada seorang wali panas-panas sembahyang di bawah pohon, kemudian anginnya semilir oleh batang rasa nikmat, diling nombek Gusti Allah dengan hatifnya kepada siri hatife Gusti Allah, hatif suara tanpa rupa sing diparingne ning ngene hamba iku. Ayo kowe gak seneng ambek aku, sing mbok senengi angin silir-silir. Biasanya rak ngoten kula sampean niku, enak sembahyang ning masjid kono, angine silir-silir. Niki itu masih tertipu. Itu duduk Gusti Allah. Sampai pensinda orang itu pamane diparingi karomah, bisa sila ning awang-awang, bisa mlaku ning dhuwure banyu, bisa ngiset bumi. Ini tidak boleh senang pada itu, enggak boleh. Karomat itu bukan Allah, itu aghyar, masih selain Allah. Kapan kula sampeyan kabeh seneng liyane Allah, nggih. Niku tertipu. Nuwun sewu, ana wong ibadah iku terkadang hanya pengen dipuji, itu namanya kepentingan dunia. Kepentingan dunia, pengen dipuji iku kepentingan dunia. Pengen berpengaruh di hati masyarakat iku kepentingan dunia. Iku jenenge aghyar. Aghyar iku dalam bahasa lain kaun, sesuatu yang wujud makhluk. Kaunani akwanun iku makhluk.
Banjur berusaha sekuat tenaga menghilangkan tujuan kepentingan duniawi, berpindah pengen karomah. Pengen karomah, aku tak lakoni thariqah syadiliyah, lakoni thariqah qadiriyah, aku ben duwe karomah. Nek ana wong gedhe ngambe aku tak sebul klenger. Larak malah dolim terus neng wong, ngelengerno wong terus. Aku duwe karomah. Kapan aku duwe karomah, akhir aku dianggap ambek wong sebagai waline Allah. Wah, tambah nemen nih. Kebujuk. Kemudian berusaha menghilangkan itu, kemudian punya tujuan di dalam ibadah. Pengen samet neraka. Samet neraka niku ngitasi akuan sik liyane Allah. Banjur berusaha pengen meningkat, akhirnya pengen masuk surga. Iku jenenge yo sik akhyar, sik liyane Allah. Mulane Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, la tarhal min kaunin ila kaunin. Fatakunu kal khimar fi roha walakinil har minal akwan ilal mukawin. Kamu jangan berjalan dari makhluk ke makhluk, jangan berangkat dari makhluk ke makhluk. Ingin kepentingan dunia itu jenenge makhluk, pengen karomat jenenge makhluk, itu namanya kamu berangkat dari makhluk ke makhluk. Dari pengen karomah, pengen selamat dari neraka, selamat saka neraka yo makhluk. Meningkat pengen mlebu swarga, pengen mlebu swarga yo makhluk. Itu namanya kamu berjalan dari makhluk ke makhluk, dari makhluk ke makhluk, maka akibatnya kamu seperti khimar yang narik gilingan. Khimar sing narik gilingan niku nggih berangkate saka kidul mlakune ngetan, rumangsane berjalan terus. Akhirnya teko lor, mari teko lor terus ngulon, mari ngulon balik ngidul maneh. Yo tetep nggone budal mau. Nggone budal mau teko kidul mlaku ngetan. Wong gilingan kan mumet. Nggih. Mumet. Akhirnya terus pundi, nggih saking wetan terus ngalor, mari ngalor ngulon, bar ngulon balik ngidul meneh. Jadi kalau kamu berjalan menuju Allah, kok dari makhluk ke makhluk, dari makhluk ke makhluk, itu kamu seperti khimar yang narik gilingan. Kamu akan sampai kepada tempat di mana kau mulai berangkat. Ngoten. Tempatnya berangkat saka kidul, berjalan rumangsamu wis sadoh tapi balik ngidul meneh. Kamu akan sampai kepada tempat di mana kamu mulai berangkat, balik meneh, gak tekan-tekan gun. Lah piye walakinir hal min kaunin ila mukawin. Tapi berangkatlah dari makhluk menuju kepada Allah. Mukawin ku sing gawe makhluk. Nggih. Mulane bolak-balik kula aturaken Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dengane dawuh al-ubadu salasu asnaf. Wong sing ibadah ku ana 3 golongan. Sinfun ya'budunallah ala sabilil khauf. Sing sak golongan ibadah maring Gusti Allah atas dasar karena takut neraka. Nalikane Nabi Isa niku nakone wong sing ibadah istiqomah tekun sampai pucet sampai kuru,
Ditakoni derek-derek sampeyan ibadah kok sampai pucet sampai kuru niku tujuan sampeyan napa? Anu ya ruhallah Nabi Allah kesane kula slamet saking neraka. Derek sampeyan iku isih wedi mbek makhluke Allah, dereng wedi ning ngene Gusti Allah. Terus Nabi samale tindak malih sampai ke sekelompok ubat, sekelompok wong sing padha ibadah. Ibadah tekun sampai pucet sampai kuru. Sampai pucet sampai kuru loh, Pak. Lah kula sampean iki ibadah kok tambah lemu, tambah lemu. Nggih sing ngomong ya tambah nemen. Tambah lemu, tambah lemu. Lho ki ibadahku tambah pucet, tambah kuru, ditakoni tujuan sampean niku apa? Tujuan sampean. Nggih maturi ya Nabi Allah, ya Ruhallah, tujuan kula niku pengin swarga. Derek-derek sampean niku cek seneng makhluke Allah, durung seneng ning ngene Gusti Allah. Terus berjalan malih ketemu tiang nggih. Sak kelompok niku ibadah bareng-bareng tambah pucet tambah kuru. Ditakoni sama ibadah kok sampai koyok ngeten. Niki tujuan sampai nopo? Nabi kula ibadahku namung kanten mencintai Allah. Kula niku cinta demen datang Gusti Allah, kula sauk rindu kali Gusti Allah. Nek kula sampun mahabbah ila Allah, rindu datang Gusti Allah, kula tambah bingung ya napa carane ketemu Allah. Masya Allah Bu, wong nek cinta gak iso petuk-petuk rak tambah bronto. Sauk rindu. Pada ketemu Gusti aku syaratnya nek wis mati. Nek dereng mati dereng saged. Paling-paling teng dunya niku namung syuhud, namung syahadah, melihat dengan mata hati. Lah melihat dengan mata hati niku Bu, Masya Allah. Ini tambah nambahi bronto ketemu kalih Allah, bronto ketemu kalih Allah. Tambah penasaran. Lan tiyang menawi sampun pinanggih kalih Gusti Allah niku tambah bingung, tambah bingung. Iku pengen ketemu kliwate ngendi. Bola-balik petuk ning ati tok, ning ati tok. Niku sami kali lari mardiyah, jauh di mata, dekat di hati. Bola-balik kelus-lus HP. Dilus-lus HP. Masya Allah. Niku tambah bingung, tambah bingung. Tiyang ingkang sampun musyahadah datang Gusti Allah kepingin ainul yakin sampai hakul yakin. Ini ainul yakin bisa, ainul yakin dengan ainul basyirah, bisa melihat Allah. Tapi hakul yakin ketemu langsung Allah nggak bisa. Masih ada satu hijab lagi yang disebut hidup. Aku isih urip, tapi aku kadung bronto nemen ambek Gusti Allah. Aku bronto. Upama aku njaluk mati, yo gak oleh njaluk mati. Upama aku kendat, tambah gak petuk ambek Gusti Allah. Soalnya kesusu mati ndang pengen ketemu Allah, aku tambah kendat, yo tambah adoh ambek Gusti Allah. Jadi tambah bingung, wong niku bingung. Para bapak, insyaallah nanti wong ibadahku dawi Abu Bakar siji atas dasar takut disiksa ning neraka, dua atas dasar rojak arep-arep mlebu swarga. Iki nek wis munggah maneh adalah atas dasar mahabbah ilallah. Mahabbah ilallah ku namung demen dateng Gusti Allah, demen. Nanti mboten ngelirik ning gone masalah neraka, mboten ngelirik masalah swarga.
Nah, borong Bapak iki nggih tiyang sing ibadah sing temenan maring Gusti Allah dadi wong sing mukmin yang hakiki. Mukmin sing sejati maring Allah Subhanahu wa taala. Wis saiki cara syariat. Cara syariat tanda-tandane mukmin iku ana pira? Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidina Ali. Dawuh Sayyidina Ali tanda-tandane wong mukmin. Iki cobi wong tiyang sing paling sae, wong sing pinter iku wong sing saged koreksi diri. Al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Al-hadis. Wong sing pinter iku wong sing pinter koreksi dirinya. Al-kaisu orang yang pandai, mandana ay man yuhasibu ay man hasaba nafsahu, orang yang pandai koreksi diri. Wa mila lima ba'dal maut, dan berbuat untuk kehidupan setelah mati. Kehidupan sebelum mati itu adalah hanya kesenangan semu, adalah kesenangan sesaat. Tapi kalau kehidupan, kenikmatan setelah mati itu adalah kenikmatan, kemuliaan, kebahagiaan yang hakiki setelah mati. Wong sing pinterku sing bisa koreksi diri. Sudahkah aku ini menjadi orang yang mukmin? Sudahkah aku menjadi orang yang mukmin? Yo saiki didelok tanda-tandane. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali lil mukmin salasu alamat. Wahai Ali, wong sing mukmin ku tanda-tandane telu. Awake dhewe wis ana tak durung. Nomor 1 yubadiru fi taatillah. Yubadiru fi taatillah, age-age ngabukti maring Allah. Awake dhewe iku ngabukti ku age-age. Apa alon-alon? Apa engko-engko? Sekarang dari sisi jamaah, wong sing yubadiru iku, syariat lho, iki sik ngomong syariat lho. Wong sing yubadiru ku agi-agi. Iki engko subuh iku jam 5, jam 4 20 menit iku wis subuh. Kapan ngerti kapane subuhku jam 4 20 menit? Yo sadurunge jam 4 20 menit yo ndang tangi dhisik. Iku jeneng yubadiru, agi-agi. Tangi dhisik, ndang pipis-pipis. Biasanya wong tuwek iku diluk-diluk pipis. Kujane kawelasane Allah, cek pipas pipis, cek nyang jeding. Nek cawik cek diterusno ning raine dirau pipisan. Iku poangga sing digrujuk pangga sing pipis tok ae. Nah, yubadiru ya sadurunge adzan ku ndang ning jeding. Paling jeding terus siap-siap kono salat-salat sunat apa piye kono. Nek bisa tundang budal ning ngene musala, ning ngene masjid sadurunge adzan. Lanjut adzan wis ning ngene musala. Adzan ning musala. Nggih. Nah niku besok niku ditakoni mbek malaikat. Saudara. Saudara ini wajahnya kok seperti matahari.
meramong mencurung kaya srengenge, itu amalmu apa? Amal saya jamaah. Lu bagaimana caranya jamaah kok bisa seperti matahari wajahmu? Iya, saya ini sudah siap-siap. Kalau ada kumandang adzan, saya sudah berada di masjid. Oh, itu balik imbalan loh, wong kondo syariat kok. Pokok kapan ngomong syariatku mesti sing dipikir imbalan. Imbalan. Aku besok cekne wajahku meramong, koyok srengenge. Nah, banjur terus sing nomor loro kok koyo bulan. Lah ini serombongan kok seperti bulan wajahnya. Amalmu apa? Jere malaikat. Anu amal kami sembahyang jamaah. Loh kok seperti rembulan? Oh iya, karena saya mesti siap-siap ambil air wudhu, siap-siap untuk peralatan sembahyang sebelum adzan. Begitu adzan kumandang, saya berangkat ke masjid. Tak siji mbek wau adzan wis ning masjid. Lah sing niki adzan baru berangkat ke masjid. Mulane wajahe koyok bulan, kalah mbek srengenge. Baju sak rombongan kaya lintang, kelip-kelip. Lho wajahmu kok kaya bintang. Ini amalmu apa? Sholat jamaah. Gimana kok bisa seperti bintang? Oh iya, kalau saya sudah mendengar adzan, maka saya berangkat ke jeding ambil air wudhu. Iki koyok lintang. Lah mungkin ana sing koyok konang ngono. Lah sing koyok konang ku piye kira-kira imam wis amin lagi ning jeding. Niki para bapak yubadiru iku tandane wong mukmin ku piye? Kadang-kadang kita tuh ngaku saya sebagai orang mukmin, kita sebagai orang mukmin, mukmin ngewentitan. Ini ibadahnya itu taatnya pada Allah yubadiru, age-age, enggal-enggal, cepet-cepet. Tanda-tandane sing nomor siji. Tanda-tandane mukmin sing nomor loro yajtanibul maharim, ngedoi beberapa hal yang diharamkan Allah. Iya jere santri pondokku mukmin cara syariat loh mukmin. Jere mukmin kok kontak terus liwat HP. Panggitmu gak dosa apa ngono iku? Segala sesuatu yang mengganggu hati ingat kepada Allah ku dosa. Main sekak, main karambol, sekalipun tidak pakai taruhan uang, iku dosa. Kenapa dosa? Karena itu adalah berakibat lupa kepada Allah. Main caturku pikiranmu masa iso Allah ngono. Mesti pikirannya iki ku maini seter ning ndi iki kok. Seterku sing diantemku sing ndi. Lah kuda-kuda rodok menggokno carane mangan. Iku sing dipangan sing ndi. Pikirane ku dipusatkan ke situ, lali mbek Gusti Allah lali. Lah karena lupa kepada Allah itulah sehingga orang ahli fikih mengatakan haram dulinan ngono iku. Lah kira-kira main catur ambek main HP kira-kira sing luwih nglalekno Allah sing ndi? Ngono jere mukmin istinabul maharim.
Jere mukmin kok nyolongi sandale kancane. Jere mukmin dhuwit ning dompete kanca dijupuk kanggo jajan ki tuku pentol. Kullu lahmin nabatam min haram fanaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari barang yang haram, nerakalah yang lebih layak untuknya. Masya Allah para bapak, nanti Kanjeng Nabi niku sedalu mboten saged sare. Polahe napa? Polahe ada kesalahan sahabat sehingga Kanjeng Nabi ikut makan kurma hanya 1 butir. Wis kadung didahar Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi susah. Kalau nopo Kanjeng Nabi wa dzurriyyatihi niku dilarang makan zakat karena zakat itu kotoran manusia. Iku kadung mlebet, mboten ngerti nek niku zakat. Akhiripun para bapak dilogok medal. Nggih. Abu Bakar As-Siddiq niku setiap angsa rizki saking tiang dilungi. Ditakokno, ini rezeki dari mana? Rezeki dari mana? Rezeki dari mana? Suatu saat niku nggih diaturi nggih suatu makanan. Mboten takon dhisik nggih. Lah kok langsung ku didahar kali Abu Bakar. Banjur sing weweh niku takon, biasane pengen kapan pikantuk rezeki niku kok mesti tanglet. Rizki dari mana? Niku kok mboten tangget kok langsung pengen dahar. Lho iku mu saka ngendi? Kula biyen nalikane zaman jahiliyah, kula niki nggih dadi dukun. Nalika zaman jahiliyah kula niku dadi kahin, dadi dukun. Kula niku seneng memberikan mantra-mantra. Terus enten tiyang sing sugih nyuwun mantra teng kula. Terus kula paringi mantra-mantra. Akhirnya mantra niku diamalaken. Habis niku kula masuk Islam niku pun mboten kula damel malih. Suatu saat kula niki pas melampah-melampah kepanggih kali tiyang sing kula paringi mantra zaman jahiliyah biyen. Niku lajeng kula tampani, lajeng sebagian kula aturaken panjenengan. Langsung dilogok niku nggih. Tenggorokan dilogok, alhamdulillah panganane saged modal. Kaya ngono wong biyen ku ngati-ati. Iku wong mukmin sing temenan. Awake dhewe kok lakelek. Lakelek. Ini tanda-tanda mukmin yang kedua. Tanda mukmin yang ketiga, yuhsinu man asaa ilaihi. Yuhsinu berbuat baik, man asaa ilaihi kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Iso ta iki. Nek ana wong berbuat jahat kepadanya malah diapiki. Gawe elek malah diapiki, gawe elek malah diapiki. Kaya Hasan Al-Basri sing kering kula critakno. Nek dirasani wong kok pireng dirasani, nggih. Sing anake kok nyekel pitik. Nyekel ayam belen le dimasak dipanggang sing enak yo. Nggih, Bah. Kirimno tangga ngarep ika yo, aturno salamku. Nomor loro aku jalukno ngapura, durung bisa males sing sak pase. Oh ngoten, ya Allah dirasani malah dikirim ayam panggang. Wah nek kula sampeyan niku untung oleh ayam panggang, sing enak ngrasani terus wae. Engko oleh ayam panggang terus, iki gratis gatik tuku.
Padahal nopo Hasan Basri kok dawuh aku jalukno ngapura sebab durung bisa males sing sapase. Iku krana wong sing gawene ngrasani besok nek wis semangsa ning ngene mahsyar ning ora-ora mahsyar dina kiamat dicegat ambek wong sing dirasani. Menuntut nek panjen sing ngrasani ki sugih ganjarane amal dijupukno ganjaran amal noh tak ijoli iki nggih. Mari ngono meneh ana sing nyegati meneh. Aku nuntut, aku biyen sampean gawe lara. Kapan? Biyen ku ning ngarepe Muhibin aku mbok keplak biyen. Disipuaken ganjarane amal meneh. Arek sing nyegati maneh nuntut, aku gak trimo. Apa gak trimo? Oh biyen aku kesusu susah budal sekolah, sepatuku mbok gawe. Akhirnya aku gak iso mlebu, aku ditakzir mbek Pak Guru, boleh gak nggo sepatu. Cipukno meneh amale. Nggih beto amal kuwat akhire entek. Kanjeng Nabi leh dawuh niku jenenge muflis. Wong sing bangkrut. Kamu ngerti orang yang bangkrut? Sahabat jawab, yang bangkrut sing mboten gadah fulus ya Rasulullah. Enggak. Wong bangkrut iku sowan Gusti Allah nggawa ganjarane amal akeh, tapi ning kono iku dipapak wong sing biyen didolimi. Dipapak wong sing didolimi. Oh. Akhirnya dijaluki sampai amal entek. Lah saiki dibanding ayam panggang ambek ganjaran amalku gede ngendi? Mulane Syekh Hasan Basri dawuh, aku durung bisa males sing sak pase. Nah niki para bapak. Terus niki yuhsinu man asa ilahi, wong sing gawe elek malah diapiki. Tiyang niku bola-balik pandangane pandangan syariat wae. Sing ditakoni, Pak, enten wong nempiling kula. Niku upami kula walas kula tempiling niku cara syariat ya juzu napa la ya juzu. Niku nakokne ngoten. Sing ditakokne kok ya juzu utawa la ya juzu. Yo ya juzu. Nek tempiling pisan balesi ya tempiling pisan. Tapi nek tempilingku rapate nemen kowe balesi nemen yo. Olaya juzu. Kalau menawi dipisui sepisan pisuh. Terus kula genti bales pisuh kenging napa mboten yai? Nggih. Nek pancen awakmu didolimi mau pisuh ngono. Ya kowe bales pisuh yo ya juzu. Boleh tuh. Tapi jangan sampai membalik, pertama kamu dizolimi, kemudian akhirnya kamu jadi zolim. Bagaimana itu? Oh, kamu dipisui pisan, pisuh, mbok walas ping pindho, pisuh. Lah ini layak juzu. Ora oleh. Loh, iku urusan syariat banggasat. Munggahno to titik, unggahno. Dadi males iku ana ya juzu, ana yahsunu, ana sing ahsanu. Sing ya juzu misuh pisan diwales pisuh pisan. Sing la ya juzu iku misuh pisan dipales misuh pindho. Sing yahsunu dipisui pisan meneng orang jawab. Iku yahsunu ku bagus. Lah iya kowe kok gandang ningkat kok panggah sing ya juzu mbok takokno. Kok gak takon-takon sing yahsunu. Ya ana sing luwih aksanu pisan. Sing aksanu piye? Sampeyan liwat pisuh. Ono yo gak sampean wales. Saman yasmut walam yujawib, malah celuk lele rino li tak kandani aku duwe dhuwit li 50.000.
Nali meneh-meneh aku bisono meneh ya. Lha sing ahsanu. Lo sing berbuat yang ahsanu inilah orang yang mukmin. Itu nomor siji, nggih. Orang mukmin ku tandane agi-agi ibadah maring Allah. Nomor loro ngedoi barang sing haram. Nomor telu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Apa maneh atik wong mukmin atik halim pisan. Jenenge Abdul Halim tapi ngamukan. Mbok dicocokno mbok jenengmu to Kang. Jenengmu ku Hilmi kok nempilingan. Hilmi ku sifat aris. Sifat aris itu ada sifat yang murokab, yo sabar, yo ngapuruan. Iku sifat hilmi. Yo sabar, yo ngapuruan. Dalam terjemahan yang lain, sifat hilmi itu tidak tergesa-gesa dalam melaksanakan segala hal. Lakoni apa-apa gak kesusu, gak tergesa-gesa. Atani minar rahman wa ta'ajul minasyaiton. Atani ku tenang-tenang, pelan-pelan, itu dari Rahman, dari Allah. At-ta'ajul tergesa-gesa minasyaiton. Kecuali beberapa hal. Beberapa hal ana sing mastani 3, ana sing mastani 5. Wis tak gawe beberapa ngono wae. Nomor siji kesusu minar rahman, ora minasyaiton. Nomor siji ngeramuti mayit. Tazhizul maiti, ngeramuti mayit ku apik kesusu. Nggih, katimbang lamban-lamban. Dan cepet didusi, cepet disalati, cepet dibudalno. Ku bagus. Mayit niku nek nggih amale apik. Widodari ku wis dadah. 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 Mboten ninggal sampean budalno ku jenenge nyiksa niku. Widodari wis dadah-dadah. Mulai dijabun widodari wis nglirak-nglirik. Mulane wong sing amale apik ku nek mati mesem. Nggih. Polahe apa? Nggih. Mun dipapak kali widodari. Nggih. Ndang susu, ndang budalno, ndang budalno. Nggih. Lah mayit elek, ya sik ndang oleh bagiane sing dilakoni kono. Tazhidul mayit, jenazah iku kesusu apik. Nomor loro tazwijul bikri, ngrabekno perawan. Lan gak setuju arek wedok adik sekolah dhuwur-dhuwur. Sing apik ndang dirabekno ae. Ndang dirabekno ae. Tasik amis yai. Amis ku sing enak jare. Loh iya to, Kanjeng Nabi ya golek sing amis lho. Kanjeng Nabi ku usiane 50 tapi nikah Siti Aisyah sik 5. Nggih. Niku nggih nek diprosentasi namung 10%. Siti Aisyah sik 5 tahun, Kanjeng Nabi 50. Ditiru kali Sayyidina Umar. Nggih. Sayyidina Umar umure niku mun menjelang 60 tahun. Nggih, ngerabi putrane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kali Siti Fatimah niku gadah putra putri jenenge Ummu Kulsum. Niku masih shaghirah. Shaghirah niku usia shaghirah niku nggih 6 tahun ke bawah, balita. Nggih.
balita 5 tahun ke bawah. Nggih. Bocah wedok nek wis 6 tahun 7 tahun jenenge murahikah. Mboten shaghirah malih. Nggih. Wis kira-kira 6 tahun apa 5 tahun iku dilamar Sayyidina Umar. Nggih. Putane Sayyidina Ali, lamar Sayyidina Umar Amirul Mukminin wis tuwi. Wis tuwi. Akhirnya kalau Sayyidina Ali diparingaken ya Allah. Loh, Masya Allah. Lah kok sabar. Sabar. Kok eling cerita sing kula critakne wingi nika. Nggih. Asih Atabi iku mlaku-mlaku. Lah kepethuk wong wedok mbek wong lanang iku sedang asik-asik jumburayu. Kabare sing lanang guneman ku sing wedok guyu-guyu terus pipine ditemplekno pipine sing lanang. Loh, wong awakmu durung duwe kok jerit-jerit ku. Lho saya Atabi ku heran. Masya Allah, sing wedok iku masih enom, muda, min ajmalin nisa. Masya Allah. Ajmalin nisa niku wanita yang sangat cantik. Pada sing tuwek niku mun ompong, mun perot, edek welek pisan, edek keriput. Nggih. Loh, kok iso cumburayu kok sampai koyo ngono asiknya. Akhirnya si Atabi ku sempat takon, Nduk, iku sapa sing bocah guyon? Hadza zauji. Ini suami saya, ini kaget. Kaget. Loh, itu suamimu? Iya. Loh, kamu kok punya suami seperti itu dan kamu asik, apa kamu sabar menghadapi suami yang tua seperti itu? Ya, saya yo sabar saja. Inilah sudah ditakdirkan Allah. Mungkin ya dia sudah tua diberi istri seperti aku, biar dia banyak syukur. Saya yang secantik ini, semuda ini mendapatkan orang setua itu, biar aku jadi orang yang sabar. Sedangkan orang yang banyak syukur dan banyak sabar, kedua-duanya di surga. Wes sehat tapi kapok wis gak iso nerusno takon. Lho sing apik wong wedok ku sing ngono iku lho. Sing ngono iku lho, sing ngono. Lah Sayyidina Umar yang ngono oleh Ummu Kulsum ki sik shaghirah. Nggih. Shaghirah. Bareng dirabi Sayyidina Umar, kok iso duwe anak telu. Ya tuwek-tuwek ngono jebule. Tua-tua kemiri. Ya Allah, di putra telu, akhirnya Sayyidina Umar wafat. Bareng wafat terus budi, oleh karena sabar Ummi Kulsum semuda itu masih shaghirah dikawin orang yang sudah tua, sabar nerimo takdiri Gusti Allah. Ya diwales sampai Gusti Allah. Pembalasannya tambah jos. Lah kok jos? Sayyidina Ali ini kan dua adik jenenge Ja'far. Dua adik jenenge Ja'far, iku adik sekandung. Terus nek putane Ali mbek putane Ja'far nopo? Misanan. Nggih. Misanan. Akhiripun dos pundi para bapak bareng wis nggih wis dadi rondo duwe putra telu. Akhire dirabi putane Ja'far misanane dhewe ngono. Ya misanan adik pernah Mbak. Mbak, wis sampean tak peke ya, Mbak. Misanan terunyang. Nggih liwat sing sepuh.
nggih Ja'far kalih Ali niki rundingan Mas. Niki putane jenengan wis rondo. Aku duwe anak Joko Mas, ngono. Sapa jenenge? Aun bin Ja'far. Akhirnya dirabi Joko, isih enom jos. Lha mergo sabar ngopo sabar? Dadi oleh enom mati Joko pisan. Lha dilalah bar kawin ambek Aun ora suwi durung sampe duwe anak Aun sedo. Lha bareng Aun sedo banjur adike maju. Adik Aun bin Ja'far kan duwe adik jenenge Muhammad bin Ja'far. Nggih. Muhammad bin Ja'far. Akhire terus pundi? Nggih. Wis to Mbak, kakanku mati wis mbek aku ya. Oh, lajeng kalian Muhammad bin Ja'far. Nggih. Ale Muhammad bin Ja'far boten suwe mati pisan. Muhammad bin Ja'far. Wah, iki oleh Joko sudah 2 kali. Ijole nggih Sayyidina Umar nggih wis sepuh. Durung sampai suwe, durung sampai duwe anak sedo maneh. Nggih. Adik maneh jeneng Abdullah maju maneh. Jadi Aun bin Ja'far, Muhammad bin Ja'far, adik maneh jenenge Abdullah bin Ja'far maju. Mbak, aku kok sakno mbek sampean, Mbak. Mbek Sayyidina Umar ditinggal sedo, diganti kakakku sedo. Diganti kakakku maneh sedo maneh. Mbek aku ya, Mbak. Akhirnya kok yo gelem, ya Allah, oleh Joko telu. Barangkali Abdullah awet. Awet, Masya Allah, sampai dangu diparingi putra gangsal. Mulane Mbak, nek dolehne wong tuwek manut wae, Mbak. Wong tuwek iku ndang mati. Nek wis mati lah terus engko oleh Joko. Oleh Joko si enom. Lah Siti Aisyah kemboten oleh Joko Yai. Lho, tilasane Kanjeng Nabi gak pareng. Ummahatil mukminin niki mboten halal dirabi sahabate. Mboten pareng. Nggih. Niki tiyang sing mukmin nggih niku wau. Wah, atik halim iku nggih pelan-pelan di dalam segala hal nggih. Alon-alon dalam bahasa lain yo sabar yo ngapuruan. Wong sing halim ku tandane telu nggih. Ya Ali lil khilmi salah sualamat. Sifat hilmi ku tanda-tandane telu Ali. 1 yasilu man kotoaka. Yasilu man kotoaka. Gelem nepung sanak ning gone wong sing megot sanak. Nggih. Bapak diantara kita niku mesti enten derek kita. Nggih, derek kita sing seneng mutus sanak. Mutus ana apa-apa gak gelem teko, riyo gak teko, padha ya wis ditekani. Nggih, ambek sampean wis ditekani, ora gelem teko. Nek dheweke mantu sampean tekani, sampean mantu gak gelem teko. Nggih, duluri kono mati sampean parani, dulur sampean mati kono gak teko. Iku jenenge wong sing mutus anak. Wong sing mutus anak kaya ngoten ku kok sampean sambung terus ditelateni, diporan parani. Iku wong sing hilmi,
Jirine Hilmi, tapi kok gak iso ngono. Tanda yang kedua, yukti man haramaka. Yukti, memberi kepada orang yang tidak mau memberi kepadanya. Ini weweh ninguni wong sing gak gelem weweh. Biasanya kalau sampai nek ater-ater, wong sing biasanya ater-ater, anu iku dik, iku kirimono, biasa kirim rene jere. Iku kirimono, iki kirimono, biasa kirim rene. Lah niku masing niku, iku gak tahu blas kuwi kok. Ojo diwehi. Nah, iku jenenge gak hilmi. Nek hilmi itu memberi kepada orang yang tidak pernah memberi kepadanya. Sing nomor telu, bayafu amman dolamahu. Sing nomor telu, ngapura wong sing nganingoyo marang dheweke. Ku wong sing hilmu, ku sing hilmu. Dawuh Kanjeng Nabi, ana perkara telu sapa sing bisa nglakoni bakal dihisab Gusti Allah hisaban yasira wa yudkhiluhul jannata bi rahmatih. Wong sing mampu nindakake perkara telu yaiku sipate hilmi iki, sipate hilmi. Siji ya nepung sanak wong sing megot sanak. Loro weweh wong sing ora gelem weweh. Telu ngapura wong sing nganingoyo, iku hasabahu hisabay yasira. Besok di hari kiamat akan dihisab dengan hisab yang ringan-ringan saja. Wa yudkhiluhul jannata bi rahmatih, akan dimasukkan surga dengan rahmatnya Allah. Para bapak dan para ibu niki mukmin dari satu sisi. Dari sisi yang lain kathah Quran ingkang nyebut wonten surat Hujurat ayat sedasa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dalam surat Al-Hujurat ayat 15, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih tsumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Di dalam surat Anfal ayat 2, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Itu orang mukmin dari pandangan sisi-sisi yang lain. Mekaten mugi-mugi kula pengen didadosaken tiyang ingkang mukmin ingkang sejati. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim ba amin fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim ba'am wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amid nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka
ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Subhanallah wa rahimahullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.